Oke, sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur, alhamdulillah, sedulur ya. Masih dapat bertatap muka ngonten kembali. Nah, iki ceritane ngonten, lur. Ngonten suasanane iki jam 10 awan. Dino iki mang dino Kamis, Tanggale piro ya? Tanggale 8 apa 9 ning Juli 2026. Ceritane awan-awan esuk-esuk adem, angine buanter. Angine banter lur iki. Pase iki dolan ning gone Mbah Jaikem lur ceritane karo ngetokne gemboke lawang. Njaluk digembok lawange lek lunga iki jarine gen tinggal dolan iki gen aman. Nah, lur menikmati suasana kampung di siang hari lur. Masuk angin terus bablas dikeroki iki. Masuk angin terus dikeroki bablas. Masuk angin duduk. Sopo? Apa? Aku kira kon kanang opo kaya kanang selaka. Teko karo penasiran. Masuk angin. Angin bablas. Bablas. Jadi boyo ra omah. Oh, aku iki bengi ya sampeyan nek dobong ya nang opo. Aku bengi ya sampeyan nek dobong ora nang opo. Lah iya to. Samane jare Apa tas pengawas ngono? ora. Karo sing larang maksud dikerok ya lho. Ngkrok-ngkrok enggak. Yo. Tapi ya darai dhuwur satu. Karo pikiran barang. Anak saya gede bapaknya Rana. Ora nang opo ning omah sugih wong. Ya, bapaknya sih kakean. Bapakane gagah slamet iki sopir. Bapaknya. Wong anake disone pergi. Wong mati ki anake malah nyopir yang besar. Sing mati ki si anu bojone Cikrak. Apane kok? Kusir yo. Ya bapakane. Mati. Yo ngrabekne di putu bareng. Bisa bulan. Cikrak nomor. Ya, betul. Aku sing lanang-lanang kae mbarep. Aku sing Kusir ki wong podo. aku sing rapiane sing dikuning tenan. Jadi nek iso jan cek ae. Terus tau ro, aku tau tek. Kira gue yang main tanah ane Mbah Kim iki lali maaf ya. Kali takok-takok. Iki kira Ora kono sabda. Aku yo nganan kerep aku ngono.
medah kalau barang itu. Isi mau melu mulai. Ya, akhirnya sih naik. Dah kirim mau tuane giat. Mau tuane Pak Giat. Iya. Wah, mingguan. Kudu bertuane kegiatan anu share. Kopi pas siang. Ala iki numpang iso. Ala sirka anu bertuane anake si Asogo. Paku saiki murah larang. Paku apa? Paku meja. Apa? Sireng tuku paku. Ini kira ngambil 100. Jatuh gede ya 30. Ini kok pilih ini. Ah, podo ae enggak dosa. Ini gede. Kunci. Kok cuma. Ngomong dari mana? Dan itu kan. Ada satu. Malang ini. Bisa ora? Ini sama kali kan. Ya kuwi wis ora ngalap. Lawan memang nih. Ini ya. Iya. Ini dikang ini. Mau Cara tinggalnya juga. memang. Ini itu juga. Ini Iki ono. Kalian mulai. Ini. Iki Nah, ono. masih mengok. Iya. Iya. Ya, gitu anu. Gitu itu. Wis anu 20 wis. Ora. Alah, Kene 2000 bahan 2000. gue Wis kene. Bisa toh? iso. Yang kok lek ben dibolo batur musim nomor metu kan dianu gitu. Dibalokne. Apa cukup untuk bisa nyelolokno? Iki ngono iki. Nah, Ngono kan kumpul iki. Lawan iki. nah, itu loh. Iso. Oke. Ya mungkin ini. Itu kan tidak. Kalau
Tak tambah rong puluh. Mbok tak pasangi gembok. Gembok wis jadi gemboke. Syukur lagi metu duit nek. Iki panggah metu tapi yo paling bar Agustus. Iki kan Juli engko Agustus. Iya. Kok ngono Mbah kuncine? Ya engko jangan tak. Jano kene wis lerong sasi bisa. Iya. Kuncinya sudah sampai hilang lah, sampai hilang rak nek kok buka. Terima kasih sedulur Anda sudah nonton dalam konten ini ya. Oke. Terima kasih. Mengenderangi ini lawangnya digembok. Jaitul. Ini apa? Kira-kira sebenarnya itu sedikit uang ya. Atau kan di bawah 12.000. Apa nih? Ini. Anggernya anu ki meling. Terima kasih lur wis teko neh. Sini di